Lah kok wis munggah nang iki lho. Derek pengaosan. Oh, derek pengaosan. Cil, cil, munggah, cil, ngedat, ngedek. Kowe nyapa to nggo pecut banget iki. Ngedek, ngedek, ngedek. Ya, Bos. Engki. Aja sembrono. Ki rama rumah. Ted, cil. Dalam aku mau kan sampeyan ngendani giliran. Nggih. Iya to? Nggih. Aku arep munggah rene. Nggih. Aku ra roh nang arepku kok nek pecut. Nggih. Heeh, pecut. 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 Pet niku napa? Pet kang ateges menungso kudu cepet-cepet. Cut gendang jancut tali wondo. Nggih. Oh, ngono kuwi. Cepet jancut tali wondo. Eh. Ya, Cici, aku ben ngenteni suara dhisik. Aku pengen ngenteni suaramu dhisik. Suaraku napa? Alah wis mbuh kono. Maksud e? Lah, aja mencicil kowe, Cil. Apa we, pas ki wongmu terus ngongkon sak penake? Lah ya jelas to jeneng wong awakmu ning kene dadi undanganku kok. Iya, Nono. Iya, ora. Tak, tak sing ndi kowe? Lho teng pundi? Gendeng awakmu. Napa? Lah, kowe percil ngono. Lah napa? Ya aja mlilik-mlilik to, Cil. Mboten kok pengin ngertos napa? Lah ya sembut, terserah. Kowe dik mau ning ngarep pembukaan, ya to. Kowe ngomong apa nek raiku ireng? Mboten. Alah, alah. Aku krungu dhewe teko bak trek iki lho, Dan. Sampe sumpah iki lho. Sampe nang ndi? Nang bak trek iki lho. Lah sampe nyapa nang kono iki lho. Lah mbok celuk kok nang kono bojak nang kono klesotan nang kono. Ngeten lho, Pak. Kula matur nuwun sanget wis ditimbali mriki. Ngoten niku. Ya. Jenengan nggih ngoten. Wong dhewe iki ya padha kalau pinggiran to, Dan. Lah iya sapa sing ngomong iki. Dadi siji ning kene. Lah masalah duit niku ampun saestu. Lah jenenge barteran ya barteran. Pun selesai. Sing penting duit. Iso. Ngaten lho, Pak. Sik, awakmu kok maling ngono. Awal kan jelas. Nggih. Aku ireng, ya toh? Nggih. Boso sak aku ngetok ning ngene kok terus kowe ngomong Gus Gendeng ganteng. Ngaten, ngaten. Mas so ireng tak kuwi ganteng kan. Kata niku. Kan kata, Pak. Kata kan ngoten. Ireng iki tak ireng niku wonten kepanjangane. Piye, piye? Ikatan ora bakal rengkuh. Lah. Niku lho. Niku lho. Heeh, iya. So, so, emane. Gus Gendeng mangan gendang kluthuk. Napa iso kok sak kuwi? Lah kok iso teko gelas? Ora sak kuwi. Niku gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Nggih. Ya aja ngono. Jangan membunuh karakter seseorang. Siap, siap, siap. Ketika Mas Hengki nggih, niku niku ngomong. Nggih, nggih. Nek Gus Gendeng mangan gledang. Nggih, nggih. Aku bingung di madhepe iki lho sing ngadepe jenengane kok pundi? Kula bingung lho. Sing bingung ki mestine aku lho. Lah iya, apa madhepe iki? Sik to. Jangan pernah memburuk karakter seseorang. Oke, siap. Ketika Mas Hengki mengomong, mengomong ki opo? Iki basa angel, angel aku. Aku alung karo liyane timbangane. Gus Gendeng mangan gedang kluthuk. Lah mestine ya duwe karep to. Nggih, nggih. Terusane kan mesti ditinteni. Alah mesti elek kuwi. Mesti atine seneng. Atine seneng gelem mantuk-mantuk dikir. Oh dikit. Nggih. Apa yang ngono dan mau kira-kira? Anu om geng. Jeje. Alah alah gak jeje. Ora yakin sumpah kowe mau gak ngono kok jeje. Tapi jenengan ngertos apa mbak? Jeje jeje jeje. Tutup kan. Terus gendeng mangan kelaru ra dikai duwe kok. Sampai kowe luput bosok kancane. Sa grup cengok. Piantune ganteng karo mantuk-mantuk. Lah, aja nganti luput nggo dhuwit wesan go cengok. Jaluk duwe ora tau diwenehi susu. Lah iya iya iya. Gus Gendeng senengane dan rancun. Eh, sik sik. Nek artine apa niku? Piye piye piye. Artine niku lho sing sing jenengan matur teng kula niku lho teng teng. Sing piye jajalmu no dhisik? Ampun ah mboten. Alah ndang wis luas nengarep gendeng. Ampun ampun. Alah ora apa-apa. Niku lho sing artine niku lho. Sing alah sik. Sing jenengan teng griya kok awakmu dek tau. Ah sing artine niku lho sing. Alah wis dangune dhisik opo. Cok niku lho. Lah kowe kok wis aku dhek. Lho mboten mesti artine niku lho napa. Jancok niku sae napa mboten? Sae. Sae Mas. Kok saged sae? Kok sae? Lah kok jenengan matur sae niku pripun? Ngene, Heng. Pripun pripun? Sliramu kabeh. Nggih, wong telu. Iya ta? Dan cuk. Dan cuk. Iya ta? Nggih. Napa lho? Dibuka. Sing duwe HP Android dibuka. Android. Android.
nanti buka sing gua antar nanti buka niki lho androk per anu wong wedok heh android itu sing kari je iya iya pak halo dan es ben ketra androk sama ngalih kok rokok pun juga rokok juga terus ini lho dan enek tembung dak enek aini dak enek aini dak nopo maknane dohono jauhilah tinggalkan dak artine jauhilah antar saya uang telu dak terok nih dak begi bareng kok iso kowe dak nopo bareng bingung nih awake dhewe wae lho sama nih iki ya kan nek masuk loro ngene kabeh nggih ya wis bareng ya dak bareng heng bareng siji loro telu bareng iya ta dak apa bareng maksudku ki muni dak iku wong telu bareng heng ki mesti ngereni ya siji loro telu wah wong telu bareng ya wis bener dak maknane jauhilah tinggalkan sok barang sing elek sok barang sing Allah ngendi ana tembung sok iku artine apa tinggalkan mergo barang barang Allah awakmu wong Jawa apa wong kono tecil heng nawaku ngono wong Jawa Gusdeng jawab bener karo nada ya jawab alah wedhe karo nadal karo iki aku uga wong Jawa Denggus nah iki ngono wong Kibas wedhus ya mas menengo yo bene ngono berarti genah ya nggih dak maknane tinggalkan jauh sok barang sing Allah lambe Jawa apa lambe Arab lambe Jawa nek lambe Jawa kan muni dak sok iso pegak mboten saged isone jancuk paham terima kasih atas kecucuannya bonon kapan paham berarti tinggalkan barang sing jelek. Allah. Wis, Cil. Aku mau mewakili konco-konco teko JKP. Alhamdulillah ketika tanggal 22 aku sambat nang Padepokan. Nggih. Ya toh? Nggih. Aku gawa kirekku. Nggih, Pak Kirek. Nah, kalau Pak Kirek bander kan. Kok isek nyaut to ta cacahe. Sik, nek aku rono gawa kirek, awakmu rene nggawa apa? Batang. Gak boleh ngoten, batang. Berarti batang dibatok kiri. Iki mau siji enek titipan, teko juragan dua. Nek detel songki kan wis biasa. Biasa. Iya orang ngono dat. Oke. Nek detel song gue biasa. Apa orang ngono tuh he? Oke. Wah melas tuh. Nodok lah gue di rumah saku. Buat dia pendirian dia tak bacok cengalmu ke. Lo biasa battery tackle lo mas tukang gak sok ini sok bulan rolas tanggal 11 battle jamu sekali mau sodo karo guyon maton matuk buka matuk nek battle son biasa battle campur sari karo gendeng luar biasa iki piantone mau ngekei saweran arek iki juga cukup kuwi. Brono. Cil. Oi. Wacanen sik. Oh iya. Tak hitung lah aku koordinator. Sukses selalu JKP dan Cak Percil CS dari RD Buah Dusun Sawur. Sawur Desa Bulusari Tarokan Kediri. Request 1-2 kalian Lewong. Oke. Okay. Alah boten nggih oke to, Bang. Okay. Sampeyan iki kok apa ya? Iku tukang basugeng. Apa? Sugeng. Su iki sumrambah, geng iki ageng. Dadi sumrambahe wong gedhe-gedhe. Nek kundhet sugeng. Sugeng. Suge ing pangerten. Heeh. Heng iki susune ageng. Das.
dasok. Kuwi dasok. Oh, dasok. Tinggalkan. Niki nuwun sewu. Jenengan ngertos napa mboten? Napa? Blitar kondang campur sari guyon setan. Menika Blitar kondang campur sari guyon maton. Nah, mriki Gus Gendeng luar biasa. Gus Gendeng mriku wonten Padepokan Nur Samsuri. Aduh. Niki kondang, niki napa jenengan? Niki napa? Pecut pusaka. Napa bae niki? Pusaka. Pecut. Pecut. Kekebalan tubuh. Niki kula lulusan PON Padepokan Kerjat Besi. Gus. Niki mboten wonten napa-napa ne, Mbah. Sak derenge satru kali. Iya, iya. Patang dino. Patang dino iki. Niki jenengan tingali. Niki mboten napa-napa ya. Hei. Aku arep rapat. Del tak jogone iki, Cik. Nggih, jenengan jaki, Pak. PON. Iki lak ra. Jim setan pri playang dulu lo panas pati rempah kacang hijau. Ku tenanan opo ora kowe sayo. Eh sik sik cil, kok enek rempah kacang hijau barang iki. Dongane dagelan iki. Sora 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 sora. BPKB dupet ora apa-apa. BRI yo kena BCA yo ora apa-apa, Mandiri yo ora apa-apa. Mulane nek BRI nek dana kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Niatus mata kasih aja ke semua. Gini. Ya orine luput kabeh. Niku ngoten niku. Ngono kuwi. Jane sing sekti iki sing mecut apa sing dipecut? Hey. Sing dipecut kalian sing mecut. Padha sektine. Sekti. Heng. He. Ji. Cel emang nggara. Semuanya aman, aman. Saya mini rom garing dong, mas. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti semua tak kaji aja ke semua ramai semua. Sakti ini laukur di yang tiga ini. Lo. Ye. Ganti kiri, mas. Aman. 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 Aku naik kiwoi roto kuat. Aman. Aman, aman. Orang bawa banter nih loh, mas. Niku. Eh? Niku kesaktiane. Ayo, ayo. Dagel. Nyapa ta? Kene. Kowe aman. Kowe aman apa? Gantian. Ngisin-ngisini awakmu jarine gurune. Ya, genten aku sing lorone munggah. Aku sik. Aku sik. Ya. Pirang-pirang dino. Wale taimu. Wale. Kuwi panas. Gak bener, he. Bener. Ayo. Ayo. Berarti ge awakmu dhisik ge. Hengki, loro langsung. Kulo, bah, ini ben ngerti. Kape duwe ne. Lo, ya ora. Ya ora, bah. Loro to. Dia kan gak loro apa piye perti. Mangsa ku ora. Ha, bah. Apa bapak ne? Oke, dan normal. Kita kon rencang depan. Satu kali. Satu kali. Satu kali. Ini.